Hadratal Kurama, para alim, para ulama, para sepuh, para kiai, para masyayikh, wabil khusus ingkang tansah kawula hormati, kawula takzimi, beliau Al-Mukarram Romo Kiai Haji Fuad Habib Dimyati, pengasuh Pondok Pesantren Termas. Semoga beliau terus diberi kesehatan dohiran wa batinan. Lan mugi-mugi kita sedaya pikantuk keberkahan ilmu-ilmunipun beliau. Amin Allahumma amin. Lan ingkang tansah kula hormati beliau pengasuh Pondok Pesantren Nurul Azhar ingkang dalu punika dipun resmekaken, dipun tasyakuri Sahibul Bait, Sahibul Hajat. Beliau Al-Mukarram Romo Kiai Haji Samsudin SAG. Semoga beliau terus diberi kesehatan lahir batin dalam perjuangan beliau, diberi kelancaran oleh Allah dan diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Lan ingkang tansah kula hormati Al-Mukarram Kiai Haji Waqi Hasyim Ihsan, Kiai Haji Lukman Haris Dimyati. Lan ingkang tansah kula hormati putra dari Yai Samsudin Gus Irfan. Lan ingkang tansah kula hormati Bapak Wakil Bupati yang tadi ikut meresmikan di pondok bareng sama saya. Lan ingkang tansah kula hormati Bapak Kapolres Pacitan, tadi juga ikut meresmikan. Izin nggih mendahului nggih. Sekarang diwakili Pak Kapolsek. Pak Wakapolres. Matur suwun, masyaallah, jojis. Nggih. Lan ingkang tansah kula hormati, tadi juga ada Komandan Angkatan Laut. Lan ingkang tansah kula hormati Kepala Desa Suko nggih. Suko nggih, leres nggih. Kepala Desa Suko, panjenenganipun Bapak Eko Wahyudi, AMD. Semoga desa ini dipimpin oleh beliau Bapak Wahyudi menjadi desa yang adem ayem, tentram, lan makmur. Dan semoga kepemimpinan beliau mendapatkan ridho dari Allah Subhanahu wa taala. Luar biasa teng desa mriki. Rasane kaya teng ST Markas Blitar mriko. Di belakang pondok saya itu ada yang fenomenal namanya Sorsengon. Teng mriki ternyata ngenten Sorsengon pisan. Masya Allah. Isine Sorsengon nggih ngeten iki. Sepuh-sepuh ngeten iki. Ayo mboten niki nem-nem sedaya sehat panjang umur. Lan ingkang tansah kula hormati Ketua PJ Nahdlatul Ulama Kabupaten Pacitan, beliau Al-Mukarram Kiai Haji Sutrisno. Lan ingkang tansah kula hormati para tamu undangan ingkang boten saged kula sebat asmanipun setunggal dening setunggal. Mugi-mugi boten ngirangi raos hormat lan takzim kawula dhateng panjenengan sedaya. Lan ingkang tansah kula hormati sedaya mawon para jamaah yang hadir, para muhibbin, para pecinta majelis taklim Sabilu Taubah. Semoga seluruh jamaah yang hadir ditakdir oleh Allah mendapatkan umur yang barokah, rizki yang banyak barokah, keluarga yang barokah, dan ditakdir mendapatkan keturunan yang minas sholihin, ahlil ilmi wa ahlil khair. Tidak lupa ada sahabat saya Om Rudi, CEO menyamar, owner dari rokok alami. Ibu-ibu kok ngerti napa ngerokok? Lho kok ngerti badanku, malah ibu-ibu malah dikte malah ngerti kabeh. Luar biasa. Dalam wono kok ne bojone, wah istri solehah. Luar biasa. Iki langka kuwi. Kok ne bojone rokok ngoten niku. Masya Allah luar biasa. Matur suwun Yai, alhamdulillah berkah jenengan timbali lan alhamdulillah kula saged senaosa niki kalih gurune rada garing, kula rada radang niki wau. Rada radang tapi nggih cethuk wong Pacitan nggih seneng.
Alhamdulillah keranten niki kula hitungi kula tanglet teng Om Rudi sekitar 1,5 tahun. Kula mboten mriki. Kula nggih mikir, ge apa ya kuat nek wong Pacitan ki ora nyang wong ganteng kesuwen iki apa kuat. Lah nggih lho. Weh ngguyu Yai. Nggih. Lah mulakno niku alhamdulillah niki timbali Yai Samsudin berkah pondok pesantren Allah teng mriku. Terus kula memang mengagendakan kapan isone ketoke, tapi kula nggih dereng saged. Lah niki alhamdulillah. Mantun niku wonten Nurul Azhar niki, lah riyen ning kota sakniki masyaallah teng dhuwur mlebu luar biasa. Semoga-moga cek mlebu ning peta. Luar biasa, tapi masyaallah bahkan wau Faris kalih nyupiri niku kalih supir kula niku iki kok enek sing ngrungokne ngaji apa ora. Kok sepi teng dalan niku gledek-gledek, gruk, gledek-gledek, gruk. Iki kira-kira kok enek sing ngaji apa ora. Om Rudi niki wis mantep nih mawon. Nggih sedaya nglumpuk teng mriku, Mas. Masyaallah barang tambah mlebu. Wah tibakno teng pondok wau pun kuwathah. Wis nguyel-nguyel kula kabeh. Mulai nom tuwek, mendekati expired. Kabeh barang dugi mriki masyaallah penuh luar biasa. Ya Allah mugi-mugi sedaya ingkang rawuh niki ahli surgane Allah Subhanahu wa taala. Nggih istimewane Pacitan ngeten niki pokok anggere nek pengajian masyaallah ora tau sepi luar biasa. Indudane nek wong Pacitan iki ahli surga kabeh. Istimewa. Saderenge ngaos kathah kula pengin matur, pengin ngajak dhateng panjenengan sedaya. Kersane tambah padhang. Kersane tambah barokah. Monggo mengke diawali zikir kados biasanipun. Niki kula terangne malih keranten kula terakhir mriki wis 1,5 tahun nggih to. Mbok menawa enek sing lali apa ya urung ngerti. Lah niki mengke kan ngaos ilmu sing dipelajari bareng-bareng niki kersane manfaat barokah. Ilmu sing nafi, ilmu sing manfaat niku sing pripun? Ilmu sing yuqaribuna ilallah. Ilmu sing nyedekne awake dhewe dhateng Allah Subhanahu wa taala. Lah untuk mendapatkan ilmu yang nafi itu juga butuh yang namanya kejernihan hati. Atine kudu padhang. Uang nek atine padhang walaupun fisiknya tidak sempurna, tapi kalau hatinya terang akan menghasilkan sesuatu yang produktif, sesuatu karya yang istimewa atau suatu hasil yang luar biasa. Ini kalau hatinya terang. Beberapa waktu umroh niki sekilas info cerita hikmah kula niku nembe umroh kalih lare usia 8 tahun dari Lamongan. Apal sekitar 4-5 juz. Qiraat suarane apik, qasidan apik, sholawatan apik. Jenenge Alifah. Piyambake tunanetra. Mboten saged mirsani ketalit, tapi iso apal pirang-pirang juz. Nggih nyuwun sewu, ae dhewe sing melek kecilik iki lho. Kudung ijo iki lho, ben salat kuwi lho rakaat pertama mesti kulhu, rakaat kedua mesti Anas. Lho ya ora? Ora kudung ijo tok, kudung coklat luwih nemen. Tahun jajal Al-Kafirun ya mbulet ra teko-teko nggen. Nggih to? Jo meneh 4 apa 5 juz. Lah Alifah niki wau tunanetra Yai, tapi atine padhang. Apa beberapa juz? Suaranya bagus. Ini berkah hati yang terang. Dah Gus kaya kula iso melek tapi kok kula ning ngeten niki al-insirah bulet ini apa? Ya kuwi krana nyowang barang-barang kuwi. Kadang bojone tanggane barang disawang. Lah. Wonge teko. Biasane lingguhe ning ngarep son. Sone Pak Pencrit iki lho. Apa ya Anderson barang. Lah nggih. Lah niku. Dadi Alifah niku bahkan masyaallah wallahu alam. Niki leres napa mboten nggih versine piyambake larene niku wau. Ngaji teng kebun kurma cerita kare kula. Gus, saya ingin cerita ke Gus Idam. Teng ajenge jamaah umroh 320 pada waktu itu. Ayah apa Alifah? Sampaikan. Saya tadi waktu masuk ke Raudhah, saya itu berjumpa, tiba-tiba saya bisa melihat berjumpa orang yang tinggi besar, wajahnya bersinar.
Baunya harum, ganteng, luar biasa Gus. Setelah keluar di rondo, saya kembali buta Gus, Masya Allah. Nggih wallahu alam. Siapa tahu kalau dia itu ditemui oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Niki nek uang atine resik. Niku budale umroh niku dimangkatne Kapolres. Kapolres Lamongan. Sak pendampinge. Ya rezeki baru kayak ngaji ngeten iki. Baru kayak ngaji ngeten iki. Atine padang, dilalah duwe kelebihan, suarane apik, maca Quran fasih, istiqomah. 8 tahun umroh gratis. Lah niku ya sapa ngerti niki mengke nek bar melok zikir sing tahunanan padang terus mari kuwi engko diumrohne josjis. Lah mulakno wayah zikir nggih nyun sewu niki kalih nggih ngelikne biasane wong iki kan nek selawatan iki bahasane napa? Nanggap, nek ra ngono ndelok kaya jaranan ae. Yo nek selawatan yo nderek selawatan. Pomo kiai yo ngrawuhne ngaturi. Lah ngono iki ora kok nanggap terus. Biasane nek selawatan karo ngowoh nyang badol. Oh iki to badol kok ganteng yo. Ngene karo menenge. Melok maca selawatan semisal isfa lana iki yo diarep-arep syafaat Kanjeng Nabi. Semisal zikir yo melok zikir lah ngoten. Nggih. Mengke monggo kersane padang atine. Engko nek atine padang, ngrungokne ilmu niku iso tenang-tenan. Mari kuwi mulai iso ngamalne. Lho kadang nek wong iki atine ora padang, mari kuwi nyang ngaji. Sesuk-isuk ditakoni karo wong. Gus Ikdam ambengi ngejekne apa? Pokoke apik. Lah. Iki biasane kudung apa wi ya? Kudung ping biasane wi. Isi esuk arep bakul mlijo karo bakul letek ditakoni. Mambengi ngaji yo. Guse bahas apa? Pokoke apik. Ora roh bahas apa kuwi. Lah iki krana turu wae karo mangan kacang godhog letuk. Pae mulih-mulih. Enek kancane guyu melok guyu ya ngono. Niki nyuwun sewu niku wau mukadimah, monggo sareng-sareng atine gen padang zikir yen nggih. Zikire sederhana wis karo hiburan ditabuhi ngoten. Tabuhi hadroh. Pokoke kabeh melok muni. Maos zikir la ilaha illallah al-malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin. Niki sekaligus kula ijazahaken dateng masyarakat desa Suko. Soko. Soko. Niki kula ijazahne dateng masyarakat desa Soko. Angel men. Kecamatan Punung. Niki kena dinggih amaliyah benjing bendino jenengan karo ngitungi sengon karo wiritan la ilaha illallah al malikul hakul mubin la ilaha illallah al malikul hakul mubin. Info dari pusat langsung dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Man qala la ilaha illallah al malikul hakul mubin fi kulli yaumin mi'ata marrah. Barang siapa membaca zikir la ilaha illallah Al-Malikul Hakul Mubin setiap hari 100 kali istiqomah. Waktune kapan Gus? Sak sire panjenengan, pokok istiqomah. Nek bar dhuwur terus, bar ngasar terus. 100. Pada hitungan ke 100 dilengkapi la ilaha illallah al-malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin pun istiqomah. Apa yang panjenengan akan dapatkan? Kana lahu amanan minal fakri. Kamu semua akan diberi keamanan dari kefakiran. Rezekine lancar. Saldone unlimited. Pengen apa-apa keturutan. Jos, jis. Jadi ora jos tok, jis. Sesuk-isuk ngono mrogo sak moro-moro grenjel duwe. Grenjel duwe ora kaya saiki ben isuk ngono angsuran. Lah nomor 2 wa yu'manu min waqsadil qabri akan diselamatkan dari siksa kubur. Terus sok bakal disambut pintu-pintu surga akan terbuka lebar untuk panjenengan menyambut panjenengan sebagai ahli surga. Mila kula yakin sedaya ingkang rawuh rezekine lancar. Didohne saka siksa kubur lan insyaallah dadi ahli surga kabeh. Amin Allahumma. Mugi-mugi kita sedaya dipun takdir kalian Allah selamat dunya akhirat, bejo dunya akhirat lan benjang akhir kanthi husnul khotimah. Al-Fatihah.
Alhamdulillah. Masya Allah, luar biasa. Nikmat sing luar biasa. Di balik mungkin perjalanan banyak bebatuan, wonten beberapa makadam, wonten nopo. Mungkin bisa dikatakan hari ini yang meresmikan sing syukuran keluarganipun Yai Samsudin Gus Irfan sekeluarga. Tapi sebenarnya nek kula tingali kedahe sing duwe rasa syukur niki nggih sedaya masyarakat Kedung Menjangan, sedaya masyarakat Suka. Sedaya masyarakat Suka. Suka. Halah mbuh. Angel era. Halah soto. Pokoke desa niki ngono. Kedung Menjangan ngono ae. Panggal Senen ae. Kayak masalah sosi lah wae latihan kuisik mangket sore serondeng. Lah nggih, wis mari lanjut ngaji. Nggih, kedahe sing syukuran iku mboten namung Yai Samsudin kalih Gus Irfan tok. Kedahe awake dhewe masyarakat Kedung Menjangan, masyarakat Punung desa niki. Niki kuduwe yo melok syukur kabeh lho, saestu niku. Keranten teng mriki Masya Allah. Beliau yang luar biasa. Wau kula niku sonten niku namung pikantuk angsal cerita-cerita tentang panjenengan Yai. Yai Samsudin niku sinten? Sonten niku wau kula sowan teng Pondok Induk Termas. Dateng Yai Lukman, kalih sedaya duriyah Pondok Termas. Alhamdulillah senaosapun mepet magrib pinanggih disambut kanthi sae, didongaaken, diijazahi dan sebagainya. Alhamdulillah, bingah, remen sangat terus diceritani dalem niku. Woh, Yai Samsudin nggih, wajar nek Yai Lukman ndhawaken, oh Yai Samsudin, Pak Samsudin. Karena wonten nggih beliau murid mriko. Wah, kuwi mbiyen sing aku mbiyen iki Yai Samsudin jek mondok ning kene jek cilik. Yai Fuad nggih tasih ali dan sebagainya. Yai Samsudin menika rumiyin nalikane mondok teng Termas duka mengke kersane dikoreksi beliau leres napa mboten. Niki nate khidmah sak lintune ngaos nggih khidmah. Nunggu tokone Mbah Yai sepuh, Mbah Habib Dimyati nggih. Nunggu khidmah. Masya Allah, khidmah kanthi ikhlas, singkat cerita kemudian Mbah Yai melanjutaken berjuang datang Al Azhar, Jakarta dan sebagainya, penugasan-penugasan di wilayah-wilayah dan alhamdulillah sampai sak mangkin bahkan mboten namung dados kiai nggih dados pengusaha. Bareng ngoten kula teng mobil nggih dikabari. Kalih Om Rudi niku dikabari, Gus, mengke nggih kalih disampaikan. Pondoke niku gratis. Wah, masyaallah. Lah wong ning mah kuwi mbayar ngene masak wis paling murah. Lah kok iso gratis? Lah Yai niku pripun niku mengke damel operasional sampun cekap insyaallah Gus. Niki alhamdulillah Yai nggih gadah usaha. Masyaallah luar biasa. Mantun niku kula menggok desa mundak delik. Lah mari kuwi anek bangunan pondok mau wegah apik lho. Tak kira pondoke ya eyok-eyok ngono. Tibakno nggih apik ya jojis ya serit tibakno. Niku kula nggih teng mriku mampir, mlakno njenengan ngenteni rada suwi. Mak mriyen kula wau luwe. Akhirnya teng mriko, Masya Allah, luar biasa. Niki menunjukkan bahwasanya seorang santri yang memang benar-benar mengaji, mencari ridhonya Allah, derek kalih kiyaine, derek kalih gurune, Masya Allah. Dimulyakne kalian Allah Subhanahu wa taala. Wong nek ngladeni ilmu bakal diladeni karo Gusti Allah nggih niki. Dicukupi donyane. Wong nek duwe tujuan akhirat dalam hidupnya, mangkanat al akhiratu hammahu, niki dawuh Kanjeng Nabi. Ja'alallahu ghinahu fi qalbi. Wong kuwi mang atine dikeki ayem, dikeki tentram, damai. Wa jama'alahu samlahu. Nek wong kuwi duwe masalah, masalahe diberesi Gusti Allah entuk dekengan. Wa atadhu dunya wa hiya rahimatun. Dunya bakal ngemis marani wong kuwi mang. Lah niki terbukti Yai Samsudin. Pondok yang di Jakarta Al Azhar sampun berjalan santrinya ribuan, tertata dengan rapi. Beliau tidak lupa dengan tanah kelahiran beliau. Desa niki.
Suko. Ah, wes Suko. Beliau mboten supe kali desa Suko. Ayo wes toh, mangga kok bener neh. Beliau mboten supe kali desa niki. Akhirnya sampai Masya Allah dibangun ngeten niki. Artinya nopo? Niki kudu cerdas. Ade kudu cermat. Kehadiran pondok pesantren di sini ini bukan untuk bisnis, bukan untuk usaha, tapi beliau paham bahwasannya ada generasi-generasi penerus bangsa yang memang harus dipersiapkan dengan baik. Keranten punapa? As-sabab hum imadul hadir wa amalul mustaqbal. Generasi pemuda itu adalah pilar, pondasi zaman sekarang dan harapan masa yang akan datang. Jadi pondasi pilare zaman sakniki niki ya cah enom, harapan masa depan niku ya cah-cah niku wau. Nah, ketika pondasinya kuat, pondasi keimanannya kuat, kokoh, agamanya kuat, insya Allah benjang niku ditakdir dadi apa ae slamet. Ditakdir dari pejabat, ya insya Allah ora korupsi. Ditakdir dari pengusaha, insya Allah ya barokah ngrejekeni masyarakat. Insya Allah ditakdir dari apa ae, insya Allah ya manfaat. Lah mila monggo kehadiranipun monggo karek awake dhewe kuwi. Piye nek nyurung anake awake dhewe, le ngaji. Dan Masya Allah luar biasa, mboten usah khawatir. Di balik megah bangunan Nurul Azhar wonten Pacitan menika, mboten usah khawatir lho, itu pondok apik menika Pratirakat dan sebagainya. Niki terobosan. Bagi mereka-mereka yang bingung, biasanya uang niku bah engko ora tatak nek di pondokne ning pondok gubuk napa-napa ora tatak dan sebagainya. Niki sanad keilmuane jelas. Beliau Mbah Yai Samsudin mondok rumiyin dateng Termas. Mbah Yai Dimyati Termas, Masya Allah sanate barokah saking Termas niku terus. Mulane wau sing resmekne sampai Yai Fuad niki wau Masya Allah luar biasa. Mugi-mugi pondok mriki niki wau, pondok Nurul Azhar niki estu-estu dados pesantren ingkang barokah, ingkang saestu saged nyetak generasi penerus bangsa ingkang gadai akhlakul karimah. Amin Allahumma amin. Lho niki penting banget keranten subhanul yaum. Rijal ghad. Pemuda hari ini adalah pemimpin masa depan. Niki nek sampai pondasine niki wau kok cah nom-nom niki ora doyan ngaji, mletre. Wis ora doyan turu masjid, ora doyan turu madrasah, akhire turune ning warung kopi ngegim. Ngeslat. Weh, layamu tu wala ya. Wis ora bermutu ngentekne biaya. Naudzubillah min. Nek dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, halaku ummati fi syai'aini, hancurnya umatku ketika terjadi dua hal. Yang pertama adalah tarkil ilmi. Uang ini wis mulai ninggal ning ilmu. Ngaji diarani ora keren, mondok diarani ora keren. Terus engko bingung kok nek ngaji nek mondok sok malih dadi apa ngene akhire kecilik wis ora doyan pengajian, TPQ mulai sepi, madrasah mulai sepi, diniyah mulai sepi, pondok mulai sepi. Lah iki bahaya. Dawuh Kanjeng Nabi, hancurnya umatnya Rasulullah itu ketika terjadi dua hal. Uang mulai tarkil ilmi. Bocah uang sapa ae mulai ninggal ning ilmu. Sing nomor loro ketika uang niku mulai wajam ilmal. Fokus numpuk bondo. Mulakno napa? Arep jenengan niku duwe apa ora duwe, ngaji niku wajib. Umat Kanjeng Nabi sedaya wajib ngaji. Syukur-syukur kok gelem mondok niki luar biasa. Beruntung bagi orang tua yang anaknya mau mondok di pesantren dan beruntung bagi mereka-mereka yang mau mondok di pesantren. Nyapa kok kula niku muni bejo apa wing versine Gus Idam. Buka surat Al-An'am. Nang mriku dipun dawuhaken ayate golekana dhewe kepenaken panjenengan. Ngrungokne jek kok ayat. Lah, wis nyang wong bagus guyu-guyu dhewe. Lah,
Gek gumun kuwi iki lho mak-mak iki lho kok sirahe enek bandune. Iso murup. Lah iki listrike kok ngendi? Aku curiga nek ning gegere gendong genset. Lah iya niki lho Yai. Lah nggih, napa sirahe ora kesetrum ngono lho. Apa ya malah penak ngiraki mumet jedut. Dadi wong tuwa sing anake mondok bejo. Lho nyun sewu, sadurunge niki kula wacane dalile. Gus Idam sing saiki muncul ning dindi niki sampai wau santri pondok iki tak kira ya ora kenal aku lho. Apa cetok aku ya kaya ular keket ngene. Peneh mak-mak ngene iki. Wah cara dipager wah iki biyok. Wah bahaya ini komandan. Rawan menodai. Lah nggih. Wah keracunan. Niki ras terkuat. Niki TNI Polri mboten ngatasi niki. Berat tenan niki. Nggih wong riyen bangsa ngeten-ngeten niki teng griya kula niku ya ngebrukne pager tenan. Ngono ya ngene. Takbir Allahu Akbar. Bruwak. Alhamdulillah aku sesuk isuk ngelasne. Budrek. Lho kula ngeten-ngeten iki ya temuan jebolan pondok pesantren. Senajan ya mek guru kaya ngene iki, tapi ya titik-titik lah minimal iso nyenengne wong. Ya setidaknya ngeten iki wong-wong majelisan kalih kula sewengi lali utange, ya ora. Lah iki ditinggal ngowoh nge. Ya lali kok sesuk ngangsur pira ngene lali kok lumayan Nggih to. Titik akeh ya rada iso nyenengne wong, sing mumet ya malih padang. Lho iki njajal nek ra percaya nek pengajian sesuk kon kono turan-turan ning sarsengon nek gelem. Njajal nek ra gelem nggih to. Ya. Wong tuwa sing duwe anak, anake gelem mondok. Bocah sing gelem mondok iki bejo. Wong tuane bejo, anake ya bejo. Napa kok bejo? Karena mereka yang mau ke pesantren mengkaji ilmu agama ini adalah orang-orang pilihan yang mendapatkan petunjuk dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wong urip niku nek ra entuk petunjuk, Pak, Bu. Wong urip nek ra entuk petunjuk bingung tenan. Jajal Gus Idam diundang Yai Samsudin, dilalah panggene teng mriki. Mari ki mek ditelepon tok, "Halo Gus." Mari ki ra dikeki tujuan dalane. Mepe mboten didudoi. Pokok kula desa Soko Kecamatan Punung. Wi hadroh wi lho paling rong HIS grupe Margono iki lho. Paling iso kleru ning layar kono. Iso malah cabe-cabean. Lah iki hadrohe kok rong teko, panitia iso ngono. Wah, tibakno malah camping ning kono. Bakno malah ning pantai kono. Karena ora entuk petunjuk, tapi ketika mendapatkan petunjuk bahkan cara estimasi Blitar Pacitan memang 4 jam, tapi nek petunjuke jelas iki iso-iso malih 3 jam apa 3 jam setengah. Leres napa mboten? Karena wis entuk petunjuk lancar. Lain jajal kaya kula wau. Dilalah budal, kula budal ket isuk. Pataku paling rada setengah ngantuk, dilalah dalan ditutup teko Tulungagung. Wuh, wis ngene. Bingung. Mari kuwi kok ya ning hatimu ni. Guse sare apa ora iki? Nek ora sare, sarekno piye carane sare? Iku dalane menggok-menggok mumet ngene-ngene beh iki arep diracun karo cacahku ya. Aku ya krungu, aku meneng ae tapi ya. Dadi nek ra entuk petunjuk niku bingung Yai. Leres, wong urip ya ngoten niku. Jenengan niku kira-kira nek ra entuk petunjuk bingung napa mboten? Loh, iki ora masalah duwe dhuwit apa ora duwe dhuwit. Wong ra duwe dhuwit ra entuk petunjuk bingung, wong duwe dhuwit nek ra entuk petunjuk ya bingung. Piye ya iki nek ku nasarupne ning ndi ya, digunakne apa, dingge piye? Bingung. Tapi ketika berbicara tentang santri, berbicara tentang orang yang mengaji, niki pun jelas adalah orang yang mendapatkan petunjuk dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sejalan dengan apa yang disampaikan oleh Allah wonten surat Al-An'am. Faman yurid ayyahdiyahu yasrah sadrahu lil Islam. Menungso niku nek dikehendaki entuk hidayah, entuk petunjuk saking Allah Subhanahu wa Ta'ala, yasrah sadrahu lil Islam. Atine niku dikei jembar, dikei padang untuk memahami, mempelajari, memeluk agama Islam.
Kriteria sing gampang zaman sing sakniki niku napa? Bocahe gelem mondok, gelem ngaji. Tapi nek wong kuwi karo Gusti Allah ora dikehendaki untuk petunjuk, famay yurid ayyudillahu yaj'al sadrahu dayyqan haraja. Allah akan menjadikan hatinya sempit, petang untuk mempelajari agama Islam. Ka'annama yas'adu fis sama, seakan-akan mau mendaki ke langitnya Allah Subhanahu wa taala kaya barang sing ora mungkin. Termasuk kaya jenengan gelem majlisan ngrungokne pengajian niki entuk petunjuk. Niki sing biasane maksiat malah ora maksiat. Nggih napa mboten? Sing biasane mungkin ra penting ngene iki, nek bengi ngene iki maling cakruk karo tanggane, nek ra ono WA-an rasan-rasan, tukang rasan-rasan wonge teko. Udunge apa? Kuning. Lambine ireng, wonge ngantuk angop-angop. Ngene iki malah ngaji, malah napa dan sebagainya. Lah santri nggih ngoten niku. Poin pertama ketika merujuk dari daunnya Rasulullah tadi, berarti menolak kehancuran. Semakin banyak orang yang ngaji, mondok, nyantri, menolak kehancuran. Mari kuwi ketika anak jenengan kok gelem manggen ning kono, putune jenengan ponakan manggen ning pondok ngaji. Berarti itu bisa dikategorikan mendapatkan petunjuk karena salah satu alamatnya mau belajar agama Islam. Niku nek dibalekne ning Al-Qur'an. Mila masyaallah ya kebacut niki mengke nek mari kuwi nek anake masyarakat mriki dilalah kok ngaji ora gelem pondoke wis gratis. Wah, yo penak diseleh pondok karo ngopeni dhewe ning omah. Yo entek akeh. Wong aku njajal ngopeni hadroh ngene iki lemes. Lah, lho lemu to. Kaya ngono ni sak piring ya ora cukup. Minimal 2,5. Tempene double. Kuwi ora lemes to? Ya wis pondokne Yai Samsudin ae. Dadi aku wis ngono, ketarane kok wis ketarane wis nganu kirim ning Suko kono ae. Wis ngono ae, separuhan gen ngaji. Lah niku, milakno kaya panjenengan-panjenengan monggo putra-putri wayahe gen slamet donya akhirat. Dan pengasuhnya niku memang ahli riyadhah. Niku wau Kiai Lukman, Yai Fuad ndawone sedaya. Ya Allah. Yai Samsudin niku wong sing sabar, wong sing zuhud, wong sing raneh-aneh, masyaallah. Dan mila kula yakin ketika beliau mendirikan pesantren teng Pacitan niki insyaallah mengke pondok niku barokah. Insyaallah bakal numbuh nih santri putra-putri ingkang minas sholihin. Ahli ilmi wa ahli khair. Amin Allahumma amin. Ya Allah, sakniki berat oh, Pak, Bu. Duwe anak nek ora diulang ngaji niku berat, bahaya. Kula niku nek ningali keadaan sak mangkin, wah teng jaba niki kan bahaya to apa neh di era sosial media. Melakukan kebaikan mudah, tapi kemaksiatan juga mudah. Loh uang ini ora siap karo HP niki, tukaran yo penak. Nglakoni amal saleh yo penak. HP niki dileponi Quran 30 juz sedeng. Kitab apa ae dilebokne kene kenek. Nggih sinau ning kene kenek, informasi apapun bisa. Walaupun tidak semua informasi itu benar. Tapi ning kene nggih maksiat yo penak. Kadang enek uang karo tanggane ketarane rukun, lok-lokan ning story ya enek. Wong ya teko. Lingguhe ning ndi ngono ya paham mau. Sor sengon. Lah iya, nggih to. Lah niki butuh benteng keimanan yang kokoh. Kula kemutan dawuhipun Luqman Hakim, salah setunggalipun ulama yang namanya diabadikan di dalam Al-Qur'an. Beliau terkenal soleh, terkenal alim, terkenal akan nasihat-nasihat kepada putra-putranya. Beliau menyampaikan seperti ini kepada putra-putranya. Ya bunaya, hei anak-anakku. Innad dunya bahrun amikun. Sak temenin dunya kuwi kok segara sing jero banget le. Qad gharaka fiha nasun katsirun. Akeh wong sing kedelep le ning donya kuwi. Tapi buktine tenanan to. Sak mangken iki kan kuwatah wong kaya kudu kedelep ning donya niki. Leres napa mboten? Ana sing ra kuat derajat. Biyen pengin derajat ning dhuwur ra kuat derajat, geplek.
ana sing korupsi, ana sing apa. Gitu bahaya tenan to sakniki. Kasus napa naudzubillah dzalik. Allahumma salimna muga-muga DKP slamet. Niki mboten kok nyelatu mboten mengamankan diri masing-masing mawon. Piye dhewe iki slamet ning ngarsane Gusti Allah. Ae dhewe ora oleh rumangsa apik mboten pareng. Niki tenanan niki dawuh Luqman Hakim. Akeh wong sing kedelep ning donya iki. Donya iki kok segara sing jeru. Ternyata untuk mengarungi bahtera kehidupan ini, Luqman Hakim punya resep untuk putra-putranya dan itu bisa kita copy paste. Resepnya napa? Le nek sampean pengen selamat karo donya sing jeru iki, faltakun safinatuka fiha taqwallah. Kan donya niku diibaratne kaya segara sing jeru to, dan nek pengen selamat jenengan kudu duwe safinah. Safinatuka fiha taqwallah. Sampean kudu duwe kapal untuk mengarungi bahtera kehidupan ini. Apa kuwi jenenge? Taqwallah. Taqwallah. Takwa niku nek menawi dibuka wonten kitab Al-Mabadiul Walahiyah. Mama diperinci, dipreteli, tak teng mriku maknane tawadhu. Uwangi piye carane gen tawadhu? Lho mulakno kaya Yai Samsudin wis iso mbangun pondok, usahane akeh. Beliau ngeten biasa to. Didikan termas. Lho nyuwun sewu kaya awake dhewe iki lho. Saiki gering ngene iki ya wis ndingluk kaya aku ngene wajar. Sesuk waras rokokane enak ndangak kemlelet ngene, Pak. Lha iya ora? Sing iso ndidik tawadhu niku pondok pesantren. Tidak hanya mendidik masalah ilmu agama, mengkaji memahami ilmu agama, tapi ya dididik karaktere. Le ana tamu, kula niku nembe teng Termas Induk. Santri niku wis sandal ditotokno, munduk kabeh. Ora enek bar kuwi salaman ya donga masalah donya ora enek. Pangestunipun nyantungake apalan kula lancar Gus, pangestunipun nyantungake ilmu kula manfaat Gus, masyaallah. Kaya ngono kuwi. Tawadhu. Mulakno insyaallah nanti kehadirannya Nurul Azhar ini akan benar-benar menumbuhkan masyarakat sekitar, generasi penerus bangsa yang berakhlakul karimah. Amin Allahumma amin. Mari tak hurufe napa? Qaf. Qaf niku maknane qanaah. Nrimo. Ora muluk, ora gampang ngukur nikmate karo nikmate wong liya. Nahnu qasamna bainahum ma'isatahum fil hayatid dunya. Sadar bahwasanya karo Gusti Allah wis dijatah bagiane dhewe-dhewe. Dadi tenang ae. Ora kaya awake dhewe. Tanggane ngecor, cor-coran dipikir. Tanggane tuku senia dilebokne sirah. Tanggane tuku sekupi dilebokne sirah. Tanggane ngedukne kulkas dilebokne sirah. Akhire uteke kebeken bondo-bondone tanggane. Kadang bojone tanggane ya dilebokne sirah. Lah. Wonge teko kudung ijo karo ngantuk-ngantuk wonge. Lah. Teko kabeh. Qanaah, santri mlakno qanaah to. Saiki duwe alhamdulillah, pomorong duwe ya gelem sabar. Ora muluk-muluk. Qanaah itu bukan berarti tidak boleh kaya, tidak. Tapi mampu menerima dan tidak menghalalkan segala cara. Sabar, tenang. Taqaf. Huruf takwa, mari taqaf. Wawu, waro'un. Waro'un niku mampu menghindari sesuatu yang diharamkan, dimakruhkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wong kuwi malih ora gragas, duwe jiwa ngati-ngati. Wonge urip malih enek rime. Mari wawu ya maknane yakin. Pokok aku nglakoni perintah Gusti Allah, uripku ditata Gusti Allah. Lah niki sing iso bentuk ketakwaan niki pondok pesantren. Mari takwa sebagai kapal untuk mengarungi bahtera kehidupan. Yang mana bahtera kehidupan potensi menenggelamkan orang itu tadi. Apa sudah cukup punya kapal yang namanya takwa? Belum. Ternyata cara wong berlayar niku kan ya butuh sangu toh. Nang mriki kan kathah nelayan toh. Wong nek nelayan iki butuh nggawa panganan napa mboten? Lah ternyata nek digandeng ning urip menika, bener nek kapal ini wau takwa, tapi kalau untuk bekalnya wa hasbuha
imanan billah. Bekalnya untuk mengarungi bahtera kehidupan ini adalah imanan billah. Wong kuwi mang duwe iman karo Gusti Allah. Tempat yang bisa mencetak mulai sejak kecil orang terbentuk keimanannya dengan baik hanyalah pondok pesantren. Hasil survei membuktikan panggah jebolan pondok pesantren. Lho Gus, bukti nenek kae ngene. Ora mungkin kabeh wong iki mari kuwi mesti apik ngono nggih mboten mungkin, mesti enek siji loro telu. Tapi nek cara didelok utuhe jebolan pesantren iki luwih akeh sing keimanane kuat. Leres napa mboten? Arep buka kudung beh iki aurat. Arep nyapo beh iki ra aurat. Biyen kelingan karo mbah Nyai sepuh dididik ngene. Arep ora salat kadang ora iso wedi langsung karo Gusti Allah, wedine karo gurune. Leres napa mboten? Arep nyapo-nyapo ning kelingan gurune, murabi ruhi. Keimanane malah kuat. Lah niku lho, pesantren niku. Ternyata orang berlayar tidak butuh kapal saja, bekal untuk berlayar saja, tapi butuh layar. Layar utawa nek ra ngono obeke kae geni iso minggok. Karena nek kapal iki sampe kewenceng tok, bahaya, iso nabrak barang-barang. Iso nabrak pulau, teluk, rondo. Lah malih tangi to. Rondo wonge ya teko. Nah, tuwek apa nom? Expired. Josjis. Lah, ternyata layarnya kapal tersebut apa? Wasirauha at-tawakkal 'ala Allah. Pasrah datang Allah Subhanahu wa taala. Man tawakkala 'ala Allah kafahu. Sapa wonge sing uripe iso pasrah karo Gusti Allah, uripe bakal dicukupi Gusti Allah. Mila kula yakin Masya Allah mengki jebolan Nurul Azhar insyaallah larene takwane nggih sae, imane nggih sae, tawakale nggih sae. Insyaallah bakal dados piantun ingkang bungahne panjenengan. Insyaallah dados piantun ingkang minas sholihin, ahli ilmi wa ahli khair. Aset terbaik orang tua yang paling utama ini adalah anak yang minas sholihin, anak sing istiqomah ngibadah beneh mari kuwi ya gelem dongakne wong tuane. Lah nyetak ngono kuwi piye nek ning omah kan yo angel, ae isone gawe tok, kirim pondok pesantren, didik. Kaya kula niku riyen yo mbethik. Hobi kula mek montoran wang weng sampai saat ini yo jek demen montoran, tapi alhamdulillah titik-titik malah gelem ngaji. Titik-titik malih sobo masjid, titik-titik malih sobo musola, titik-titik malih duwe keistiqomahan. Kula nek Senin, Kemis niki ora iso diundang wong. Senin malam Selasa kula rutinan, Kemis malam Jumat rutinan. Bagi saya itu kebutuhan saya. Bukan rutinan yang membutuhkan saya. Kula sing butuh, aku pengen selamat. Tak nggih ngerim awak. Dok kula ya mboten ngurus ngoten niku. Sing merubah mindset pola pikir kula sing aneh-aneh niku ya pesantren, barokah Kiai Sepuh. Mila Masya Allah, Mbah Yai Samsudin, beliau tidak melupakan tanah kelahirannya, membangun pondok Nurul Azhar. Ini adalah salah satu bentuk cinta terhadap tanah kelahirannya. Mugi-mugi nopo ingkang dados hajat panjenengan dipun ijabah dening Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi dipun ridani dening Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi pondok ingkang sampun berdiri menika tambah barokah, ngrembaka. Lan mugi-mugi menumbuhkan tokoh-tokoh di masa yang akan datang di Pacitan ini. Amin Allahumma amin. Jajal gen ora ngantuk sing nggawa HP flash-e diempakne. Sing ra gelem empakne tapi nggawa HP layare bentek. Ora. Sing gelem empakne flash tak dongakne sugih. Tahun ngarep ndang umroh karo aku. Rezekine lancar, utange lunas. Sing utangi lali, ora mungkin. Yo, Om Ruding Gayu. Allahumma sholli ala Muhammad. Masya Allah, hawanya ayem, tenang, damai. Suasana-suasana menjadi kampung santri sudah terasa. Semugi-mugi mengke santri ini tambah kata. Tapi jenengan nggih pengin to duwe anak, keturunan, soleh solihah. Pengen no mboten jenengan? Masya Allah, wis kuncine pondok pesantren yang memang pengasuhnya jelas, pengasuhnya sanad keilmuannya jelas, kemudian
Ya pesantren yang diriaudhoi, ditirakati. Niku mesti barokah gede. Barokah gede. Masya Allah. Lah niku wau kula nembe teng Pondok Termasi tabarukan teng kamaripun Mbah Yai Hamid Pasuruan. Kamaripun Mbah Yai Jazuli Usman Ploso, pendiri Pondok Pesantren Al-Falah Ploso. Kamare alit ngoten. Riyen napa mungkin tiyang niku bareng ngoten nyangka beliau-beliau ketika turu teng godaan. Pinten nggih? 1 meter kali 2 meter paling Yai nggih. 1 meter kali 2 meter. Niku mantun niku kok bareng ngoten iso dados piyantun ingkang luar biasa, dados wali, dados kekasihipun Gusti Allah. Napa nyangka? Mboten nyangka, mboten enten sing pirsa. Apa tiyang awam, tiyang umum nggih mboten ngertos. Tapi nggih barokahipun ngaos, ngaji, manut kiai, digembleng, digulawentah. Masya Allah. Mas'ur menjadi kekasihnya Allah, waliullah. Nggih, kaya panjenengan sangat potensi. Jenengan sakniki sregep majelisan, sregep sholawatan, bar kuwi anak ning pesantren insyaallah. Putra-putri wayah panjenengan akan mulia dan akan memuliakan panjenengan. Amin Allahumma amin. Terus niku penting kok Pak, Bu. Penting tenan lho niku. Kaya kula ngene iki ora omong tok aku wis walaupun anak kula cilik ya lekas mikir rada mumet budek ya. Keranten punapa? Ada beberapa dawuhnya ulama niku dilalah nggih sesuai kula angen-angen. Dawuhipun Syekh Muhammad Mutawali Asy'arawi. Beliau niku dawuh jan sangat sesuai. Jadi dawuhe ngeten, ar-rizqu arba'u darujatin. Rezeki niku terbagi menjadi 4 tingkatan. Yang pertama almal, bondo, ya duit, harta, sembarang kaleri lah. Ternyata niku dawuhipun Syekh Muhammad Mutawalli Asy'arawi adalah darujati rizki, rizki sing paling ndek. Loh nyapa kok rizki sing paling ndek? Wonten beberapa tafsirannya ulama. Ternyata karena memang apa? Mbuh kuwi wong ahli maksiat, garangan, orang garangan, muslim ora muslim, kabeh duwe bondo sing bedane mek gur akeh karo ora leres napa mboten? Mulakno cara kategorine ngono rankinge niku rizki sing paling endek. Sak ndure bondo napa? As-sihah wal afiyah a'la darajati rizki. Kesehatan niku rizki sing luhur. Tendensine napa? Bagi orang yang beribadah, uang ini sehat, ibadah yo tambah kusuk. Mulane dawuhipun as-sihah limanittaqo khairun minal ghina. Kesehatan bagi wong sing bertakwa niku luwih sae daripada sugih. Wong nek sehat kan ibadah malah kusuk to. Tapi nek cara ngomongne logika, wong duwe duit akeh tapi nek ora sehat, iki ora iso menikmati duwite. Leres napa mboten? Wis kaya kula ngeten iki lho sing numpak rokok akeh imang tapi guruku gatel. Akhire nyedot alami ngono ya mau mikir ya iki. Karo dokter jane kula pun diomongi, Gus, rokoke beneh urung karuan anake beneh. Angel tenan nyetak. Pak mboke duwe dhuwit akeh, anake beneh urung karuan. Angel. Mulane wong riyen niku butuh anak beneh ngono apa? Mboke nalikane metengi ya tirakat tenan. Anake metu bapak ya tirakat tenan. Ora kaya wong saiki. Metu gawe neh, metu gawe neh. Iki kaya sing ngomong iki. Lah iya budrek aku ya. Budrek angel tenan Pak, medeni lho. Kaya awake dhewe iki lho sak sangar-sangare dhewe. Lho jenengan tak takoni. Yen tau duwe cita-cita anakmu nurun panjenengan ngono. Pengine jenengan mesti luwih apik to. Aku ya ngono kuwi. Wis lekas mikir, metu brujul sitok novel kae. Metu brujul Farah. Dilungas metu neh brujul neh. Anakku nomor 2 Farah lho. Mikir aku, gek lingkunganku kaya Margono kaya apa wis. Wis malah curhat ae dhewe ya ora. Mulane ngaji niku penting. Loh, ketika anak itu bisa ngaji, Yai, leres to, Yai. Dilalah jenengan niku ora tau apalan mriti alfiah, anake jenengan ning omah iki takror, murojaah, ngapalne apa ndres Quran apa-apa. Itu bisa menjadi alarm kebaikan di dalam diri panjenengan. Jenengan guweger, tang teng Pak Mbok udur, masalah apa? Biar ya Pak Mbok rayan manuk apa piye. Anak iki mang iso dadi pengadem, Pak. Bu niki ngeten. Biar ngah-ngah itu, ya ora? Iki kuncine mondok, ngaji. Dan rizki yang paling sempurna
Wa ridho rabbil alamin huwa tamamur rizki. Rizki sing paling sempurna niku adalah ridhone Gusti Allah. Piye golek ridhone Gusti Allah? Istiqomah takwa dateng Gusti Allah. Urip ngati-ngati aja kaken atraksi. Aja kaken akrobat. Aja kaken pola. Pun aku kesel wis ngono ae. Ora usah suwi-suwi. Seneng tapi Yai, kula mriki seneng Yai. Ya Allah, Yai Samsudin ya iki kudu belajar. Beliau tawadhu koyo ngeten iki, sapine akeh, duwite akeh. Tenang ya Allah. Gus Irfan ki ngoten niku. Ora koyo cah-cah kae delok cah-cah kae. Duit ra patek nyekel. Mangan nunut ya ora. Pokoke enek warung ngono ya wis kula ST, kula ST. Memperkenalkan diri, Riyo yo mek gur sowan Mbak Duna, sowan sapa Buhar ngono ya. Ya Allah. Muga-muga, tapi niki wong saestu ya niki wong Pacitan. Kula kapan-kapan insyaallah tak mriki malih. Ya mengke ditata komandan Pak Waka. Desa-desa sing pelosok-pelosok mawon. Sekaruan nek ngemohne mobil. Ora mboten. Tapi maksudnya kula demen. Kula nek ning Pacitan iki biasane cara ora repot ngono demene 3 dina 2 dina, biasane mengke pedan sik. Tapi mboten kula info nek ra ngono dicegati wong-wong wis malah ra sida. Kan dalane penak to mriki. Maksudnya sing ning jaba-jaba penak. Kula nate pedahan motor delok pantai-pantai ngoten niku. Seneng, tapi nek wayah macak pedahan motor ngono ya ora usah dicedheki. Ngoten niku wayah macak boy. Nom-noman lah. Nek ngene kan semi-semi gus ngono ae. Lali anak, ya ora nek lali anak didelok ning lho iki ra penake dhewe aja ngono kuwi. Niki wong pundi ae niki? Ijo niki pucung, apa ngendi? Gunung. Niki muslimat. Niki fatayat. Wonogiri. Lho mriki pirang menit to Om? Wonogiri Om. 2 jam. Nyapa Wonogiri teko kene ya. Terus nika. Wonogiri. Niki. Kulon Progo. Mosok lho, heeh. Enek sing blangkonan iki Pak nganu to iki? Jogja. Kok yo rene nyapa? Layak iki mang yo meneng kowah ngono tak kira wong kene kabeh. Lah iki wis kulino ngrungokne aku iki berarti. Niku kono. Jogja. Pirang jam? Gus Jarot, pasukan Gus Jarot kepo. Dier kabeh. Kaose ora usah dicincingne mah murat mari. Masukane Gus Jarot Jogja barang. Ya Allah anyar ya. Weh kopi panas. Jajal bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Jos jis. Weh, niki asli kopi kula niki. Kopi kula. Sapa wong ngombe kopi jos jis umure dawa. Wah. Ya jelas promosi, jane gen tuku, ora penak aku tak glethakne. Tapi yo demen karo Gus Idam nek ra tuku yo kebacut. Enak tapi niki kopine. Enak. Kula radang iki langsung rada logor. Nggih, ngombe kopi josis niku. Rada logor ngoten lho, rada penak ning gulu. Dik wingi tangga kula niku enten meteng wis 9 wulan buka songo. Bayine ra metu-metu. Diombene kopi niki blojol, patuk tok metu. Jrot. Kudrek wis wayahe. Ya. Sik iki penake sing adosik ngendi iki? Kulon Progo. Jogja, pasukan Gus Jarot. Wonogiri. Coba Wonogiri nggih. Jogja karo Wonogiri tebih pundi Dan dari sini? Jogja. Tapi liwate pundi to, Dan? Wonosari. Wah, naik motor. Nyapa tapi kok teko kene iki? Wah, kaya ngono kuwi budrek karo sirahku mumet ngelu. Ora teko mikir. Nek Wonogiri niku numpak rombongan. Muslimat. Coba sik Wonogiri sik kae dites. Kok apik ya, Mak sret ngene.
Sik tenang niki punung tenang. Lah iya punung Pacitan to. Tenang, Mang Hadi celuk. Kota ya, Kidul Prapatan to. Lah, paham aku. Cek golekne mik karo Pak Uji. Sing Wonogiri kono, grupe Wonogiri ndi? Ah, aku pengen perwakilan sitok bapake sing kopiah putih kae. Isin mboten bapake ketua rombongan. Pun teng mriku mawon. Yai. Nek sing abang-abang wingi bapak pundi? Pacitan. Oh, seragam. Wong kene gampang seragam ya indahne nek riyaya ngono. Ya gendera nyawang wong liwat ngono. Dress code. Oke. Candid kamera. Salam. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum ini arep pamitan iku Yai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya sinten? Nami Tohiran. Tohiran. Pak Tohiran, dalamnya pundi? Wonogiri Giriwoyong. Wah celah, pinten menit, setengah jam? Ya, setengah jam Pak. Wonogiri sing pinggir mriki. Ya. Niki rombongan apa pasukan jenengan? Rombongan saking jamaah FTI Travel. FTI Travel. Urunan apa gratis jamaah? Mriki, dugi mriki. Enek bose? Gratis Pak menika. Sinten sing ngebosi? Sing ngebosi nggih. FTI. Sing ngebosi nggih sing ngadeg niki. Wah, mohon maaf Jenderal, ampun, selesai ae dhewe. Dadi ngene, lho, kok dugi mriki Pak? Sing ngebosi sinten? Nggih sing ngebosi sing ngadeg niki. Wah. Iki lho wong gagah yo ngene iki lho, dhewe ngono iki lho. Pak Tohirin tibakno. Nggih. Tohiran nami Tohiran. Jawi aslinipun Tohir. Kok Pak Tohir. Gandeng tiang Jawa dipun tambahi an Tohiran. Oh, Tohir mutahhir, suci mensucikan. Amin ya Allah. Pak Tohiran, Dalem Gus. jenengan kok sing bayari jenengan tiyang pinten niku? Nggih namung setunggal mobil kalian rombongan sanesipun. Wah, berarti aku nunjuk ra salah iki Mang ya. Pas ya, jitu kene penembak jitu. Amin. Nggih. Iya Josis, cocok. Amin. Jenengan nopo kok pengen bayari tiang pinten wau? Sak mobil niku wau napa tujuane Pak Tohiran? Nggih sampun biasanipun Kulino menawi pengausan ingkang kersa nderek pengausan siap untuk berangkat ya dengan cara ikhlas tanpa paksaan, wis tak siapi mobile ngoten. Ya. Sak bengsine. Nggih. Ya Allah, jan dermawan Pak Tohiran. Tepuk tangan buat Pak Tohiran. Ya. Usaha teng dalem napa Pak Tohiran? Pensiunan Pak Gus. Pak Gus ini. Nggih, malah lengkap mboten napa-napa. Lah saya Pak itu kan sudah punya putra. Nggih, kula pun gadah. Jadi pensiunan hiburannya enten pengajian budalni wong ngoten nggih. Amin. Alhamdulillah dipun paringi barokah gangsar. Nggih. Pak Tohiran, Dalem komentar panjenengan niki kan daerah mriki. ya. Soko. Teng daerah Soko menika didirikan pondok pesantren Nurul Azhar. Niki nek cara pendapat panjenengan, komentar panjenengan pripun ngoten niku? Menawi saking pendapat kula saha rombongan saking pengausan ingkang rawuh wonten ing dalu punika ikut senang dan ikut bahagia. Masya Allah. Atas kesuksesannya Pak Kiai Haji Samsudin yang telah membuka pondok pesantren secara gratis. Masya Allah. Tepuk tangan buat Nurul Azhar. Luar biasa. Ya. Kalau saya punya anak ingin saya pondokkan ke sini, tapi anak saya cuma 2, cewek semua Pak Gus. Gek pun ageng. Putu sampun 3. Oh. Nganu kalih Mbah Uti mawon mengke mantun kondur ndamel malih. Mbah Uti niki pun mboten saguh damel malih. Oh, pabrike tutup.
Nggih. Siap, nggih. Pun kersane istirahat Mbah Uti, nggih. Kula badhe pados pabrik ingkang enggal Lho mboten lho dipun lho tampi. lho. Ampun ngantos gitu Pak Waka. Berat ae ngatasi berat Pak Waka. Mboten dipun tampi Gus. Wong nggih, kali Mbah Uti mboten dipanampi. Mbah Uti janipun nggih ndhawuhi kula kan pados sak ndhuwure ngoten. Weh, kan golek pabrik neh iki lho, no, kondang kakungmu iki ya. Niki menawi mboten pitados Mbah Uti nggih enten mriki. Oh nggih, jane kan pados sak ndure. Nggih, kula mboten kiyat nyembadani. Oh, tapi jane jenengan kita sik ses nggih, Kong. Nggih. Sok-sok ses, sok-sok sos. Waduh. Itin tahu. Nuwun sewu Gus niki Nggih, kangge mboten napa-napa. tombo ngantuk nggih. Leres Amin, cocok amin, niku. nggih. Nek ditinggalin jenengan pancen ketawi sok mriki sosok ses, sosok sos. Nggih, amin. Jan, Jojis. Nggih, pangestune damel Pondok Nurul Azhar. Amin. Niki nggih mboten jenengan artone pun kathah jane, tapi nyumanggaaken mengke damel napa, damel kas napa hadiah napa-napa. Nggih. Niki wonten nganu. Hadiah damel jenengan sarung Gus Ikdam series. Alhamdulillah. Nggih nyuwun sewu lho nganu Pak Tohiran. Nggih. Biasane nek damel sarung kula niki tambah ses ngoten. Nggih, pabrik gampang buka neh ngoten niku. Alhamdulillah. Niki enten sarung kalih napa? Kalih kopi Jos Jis. Amin. Nggih pangestune kopi kula niki. Amin ya rabbal alamin. Tanggal Dipun 8 paring benjing barokah. buka Nggih. opening. Kayak niki enten saking rokok alami. Amin. Rezeki damel jenengan sak rombongan duka mengke damel napa nyumanggaaken apa Amin, dinggo Agustusan dinggo napa sembarang. Nggih, amin amin. Namung kedhi 1 juta. Amin ya Allah. Nggih. Alhamdulillahirabbil alamin. Terus niki enten tambahan saking Starlet Pacitan. Amin ya Allah. Dipun paring barokah Gus. Amin. Insyaallah barokah dhuwit niki. Amin amin amin. Niki Gus, wah iki sing ngarep nyauri nggih DP mbok enom jarene. Mboten niki lho tiak omah ngarep niki lho, kula mboten mantun kula. Pedhi karo Mbah Uti aku malah dirajang ae dhewe. Irfan, Pak Irfan Pelangi. Terus enten Akademi Bola Voli Jenderal Polisi Bayangkara SRP. Tepuk tangan buat beliau. Iki wonten saking Om Rudi Alami pun. Oh iya niki. Tambahi niki. Pakai tambahi kok Starlight niku wau. Pun doanya untuk Yai Samsudin, untuk semua yang ikut sedekah dan untuk Pondok Pesantren Nurul Azhar. Nyuwun dungane Pak Tohiran. Amin ya Allah. Semoga Pak Samsudin diberikan usia yang panjang Amin. dan barokah. Amin. Usahanya lancar Amin. dan dibarokai Allah Subhanahu wa taala. Amin. Sehat selalu sepanjang masa. Amin. Awet muda Amin. dan betul-betul dibarokai Allah Subhanahu wa taala. Amin. Matur suwun nggih Pak Tohiran. Nggih, Gus, alhamdulillah dipun paringi hadiah mugi-mugi Gus Ikdam anggenipun mimpin pondok pesantren dipun paringi lancar sedayanipun. Amin. Jenengan pertama kali nderek ngaos kula napa sudah berapa kali? Ya 3 kali Gus. Teng griya kula nate. Derek. Kalau ke rumah Gus Ikdam belum pernah, tapi waktu di Solo, di Sukarjo saya datang itu. Tapi ketemu langsung adep-adepan nggih niki. Nggih nembe menika alhamdulillah. Ya Allah. Allah memberikan suatu jalan untuk alhamdulillah. Ini saya terima Gus ya. Nggih. Mugi dipun paringi barokah sedayanipun. Amin. Mekaten konduripun mangke ndherekaken sugeng tindak mugi-mugi sedaya dipun paringi barokah Amin. bagas waras ngantos akhir zaman. Amin. Billahi taufiq wal hidayah wa ridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pun mic-nya dikembalikan di baju merah. Pensiunan Pak Tohiran suruh cari pabrik lagi tidak mau. Lebih fokus ke pabrik yang
Kadang ses, kadang sos. Apalah dhewe. Nek Kudung Abang nika mburine Jamaah Jogja. Niku Kudung Abang niku dari mana itu? Pacitan. NU Pacitan. Ringku kuwi oh, tetangga. Nek Pacitan sing paling adong di Pacitan endi? Gambar. Bandar mana? Kayak Bandar. Nyawangan. Tawangan. Nawangan itu, iya. Coba arek nom-nom sekali-kali bangga sing sepuh-sepuh. Nawangan dulu, sik tenang. Punung tenang. Punung. Ya Allah sampai sing karo gendong putrane. Umur pinten niku? Oh 1 tahun. Lali karo anake. Dilebokne weteng neh ae. Salam. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa ini? Sak grup. Nami kula Ummu Sulaim niki saking grup jamaah pengajian. Sulaim. Ummu Sulaim nggih. Wah koyo bojone Raja Salman. Ya ning film King Solomon lho. Ummu Sulaim. Panggilannya siapa kamu? Sulaim, Gus. Sulaim. Sulaim. Nggih. Sulaim usia berapa? 25, Gus. Oh, sak bedol. Sulaim rumahnya mana? Nawangan. Nawangan tinggi banget, Gus. Wah, lebih tinggi daripada ini. Nggih. Oh iya, sok pengajian ning kono ya mending ya. Daerah jurang. Nggih. Oh, banyak jurang ra sido. Ojo resiko, Pak. Sulaim kesini berapa menit? 2 jam, Gus. Niki wau saking Nawangan jam 2. Dugi mriki jam sekawan. 4:30. Berapa orang itu? 24 rombongan. Loh, Kalian intih sopir napa? 26. Elep kalih 1 bis. Ya 1 elep, Allah. 1 mobil, Gus. Kenapa kok jauh-jauh dari Nawangan sampai datang ke sini? Piye ngene ceritane sampai rombongan nih, Sulaim? Niki Gus Idam Lovers, Gus. Nderekaken ibu-ibu jamaah. Ya Allah, ini pertama kali kamu hadir langsung pertama kali? Mboten. Niki ibu-ibu sampun pernah sowan teng ngandhap sengon, Gus. Ya Allah, Teng di Pondok Blitar. Nggih. Apa sing disenengi? Niki nggih wonten ingkang madosi Mbah Mas Badul. Penasaran. Oh, Mas Badol, Nggih. Margono. Nggih niku nyan betul mboten napa. Ya Allah. Jadi ibu-ibu ini mengikuti. Biasanya nek teng griya teng live. Nggih, live streaming. Wah, dateng pucuk mriku enten sinyal. Ada. Alhamdulillah. Ses Gus lancar Wah, sirahipun. sinyale ses. Nggih. Ngeten iki pripun rasane komentar ibu-ibu ketika hadir langsung lebih dekat. Ngoten niku wau pripun jagongane teng mriku. Niki adem ayem Gus, tentrem. Senang. Nggih. Mayoritas pekerjaannya apa di Nawangan? Niki bertani, berjualan, pedagang Gus. Tanine napa? Jagung. Nggih, janggelan, jagung, porang. Masya Allah. Nggih. Pun luar biasa. Wis kapan-kapan nek rono mengke dolan ning medan motor ae. Nggih Gus. Pengajiane rada ning ngesor, ning dhuwur nek jurang kuwi mang teh. Maresiko ae dhewe. Nggih, acah mlaku gampang kepleset tok. Lah repot. Niki nganu, krana jenengan omahe tuwa pau sak elep karo apa pickup ya. Satu nggih, kalih mobil, elep kalih mobil. Wonge 22. 24. 26 kalih sopir. Urunan ya niku. Nggih. Ngene, niki enten rezeki dari Rokok Alami, Alhamdulillahirabbil alamin. dari Pak Irfan Pelangi, dari Akademi Bola Voli Jenderal Polisi Bayangkara SRP. Nganu. Wonge 26 lebih. Pun nikah nopo dereng? Dereng Gus. Oh. Lah niki Nyuwun dereng pandonganipun. kakung mang wis kudu buka pabrik mana. Bujrek aku. Nggih, berarti 2.600 tambah 500 Pak Sabar. Nggih pancingan gendang entuk jodoh. Nggih, Kriteriane sing piye Mbak amin. Sulaim? Niki nyuwun pandonganipun Hmm. angsal jodoh ingkang ganteng, soleh, yatrane akeh. Wah, soleh, ganteng, duwite akeh. Piye enek jenenge Pak Tohiran?
pensiunan. Oke tukang budal nih wong ngaji. Gitu Dan. Oke, ses kuyaan. Nggih, niki sarung kalih kopi Jojis. Sarung Gus Idam series nggih pancingan. Nggih, matur sembah nuwun sangat Gus. Benjing Mugi-mugi. manten anyar bojone nyan yang damelne kopi Jojis. Wah, Siap. masyaallah deger aleren. Siap. Saestu Dan Nggih. ora negar-negar iku. Panggah buka pabrik. Beh sirah iso budrek dolan ning Pacitan. Seneng karo Pacitan iki tulus-tulus lho Pacitan ya. Saka Matur sembah nuwun sangat Gus. Nggih, ya wis kleru aku ya. Nggih. Nggih. Matur suwun Mbak Umu Sulaim. Nggih. Doanya untuk Pondok Pesantren Nurul Azhar apa doanya? Mugi-mugi Pondok Pesantren Nurul Azhar saged mencetak generasi ingkang sae. Amin. Mboten tukang damel video TikTok ingkang Heeh. sembarangan. Sembarangan kuwi lho, Nggih. Cah Dro. Rungokno. Nggih. Mugi-mugi saged damel generasi ingkang soleh-solehah. Amin. Amin. Jenengan anak pesantren to, Mbak Umu Sulaim? Saking Pondok Al-Fatah Kikil, Gus, tetangganipun Pondok Termas. Iya. Nggih. Pak, anu to, Yai Pak PC. Yai Sutris, nggih. Iya. Kula niki Berapa tahun dulu? Pinten? Piro? Rong sasi. 8, Gus, nembe 8. 8 tahun. Nggih. Wah, luar biasa kuwi lho. Mulane enggak demen nek santri ge TikTok Aduh. mengumbar aurat. Heeh. Nggih pun, Matur sembah nuwun, Gus, niki kandel. Nggih, jelas no, ae dhewe wong Nggih. pusat tok. Nggih. Nggih. Pun, ngapunten ingkang kathah lho Mbak Umu Sulaim. Nggih, dalem matur sembah nuwun, Sehat-sehat. mugi-mugi saged kepanggih langsung melih kalih Nggih. Gus Idam saged Amin. sowan. Niki rencana nggih badhe tindak Blitar, Gus, ibu-ibu. Nggih mboten ana wae Senin apa Nggih. Kamis ngoten. Nggih. Lebihane Malam teng griya. Jumat. Nggih. Tapi nggih mboten saged manggi kadang. Nggih. Nggih, tapi nggih nek rezekine kok iso cethuk nek rezeki. Nggih, Gus. Nggih, amin. Mugi-mugi saged panggih Nggih, kalian nggih. Gus Idam. Matur sembah nuwun sangat, Gus. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lho iki lho, bukti kaya ngajine Mang. 8 tahun jenenge Umu Sulaim mondok teng pondok Al-Fatah Kikil. Niki tutur bahasanya baik. Beliau walaupun rumahnya di pedalaman lebih atas loh daripada Suko ini. Soko, yo alah kleru neh, aku salah es budrek kau. Soko. Daripada Suko niki luweh atas lagi, tapi tutur bahasanya terus pakem-pakemnya, ketebalan keimanannya kuat kan. Umu Sulaim niku wau. Terus mau memilih bojo ya pinter nek imang. Ganteng, soleh, duitnya akeh. Ya Pak Tohiran. Lah sapa kadere awake dhewe? Ya ora? Awake dhewe kadere mek sitok kuwi genge awake dhewe pensiunan, tukang budalne ngaji, kondang. Bojone mrentah kon golek pabrik neh. Budrek aku. Wes kok ampun Pak Tohiran. Awake dhewe apa moro jawab ijazah ya. Coba yang anu muslimat niki, iki istiqomah iki dari tadi. Muslimat ya. Nah, muslimat. Di antara ibu-ibu muslimat ini mohon maaf, ada yang sudah nggak punya suami? Oh banyak, duh budrek iki. Piye ya, nek sing piye ya, sing uripe dhewe ibu-ibu muslimat piye ya, sing kriteriane piye? Wis sing nganu sembarang lah. Muslimat iki wis. Terus engko mari kuwi fatayat punung iki. Nek sing desa kene ndi to wong desa kene? Desa ini loh ya. Oke. Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Paling Nama asma sinten? saya Sri Handini, Daleme. Sidoarjo Pacitan. Saya anggota Muslimat Kabupaten Pacitan. Oh, Sidoarjo niku napa Pak Lurah? Desa Kelurahan. Kelurahan. Nggih. Bu Sri Handini, panggilannya Bu Bu Handini. Bu Handini. Wah, api-api ya jenenge ning kene. Umu Sulaim, Bu Handini. Bu Pak Tohiran. Bu Handini. Siap. Niki tiyang pinten pasukane jenengan?
Satu mobil dalam itu isinya 16 Nggih. speed ditambah dengan satu elep 26. Ngoten niku nggih ngapling wau. Kan Ngapling kok. rencang-rencang. Ngapling lah, kalau tidak ngapling nanti tempatnya di belakang. Sampai koyo ngoten niku. Lah motivasine ngapling nopo? Biar Cedak. dapat depan. Terus Biar, kapan ngaplinge? Tanggal 31. ya, Lah iki tanggal piro? tanggal 4 Gus. Nek ngaplinge telu siji. Lah panggungnya nopo pun dipasang? Sampun, kebetulan yang punya panggung itu ponakan saya sendiri. Pak Pencret deh. Iya, Pak Pencret niki. betul. Itu kak, putranya kakak saya. Oh, tuh dadi wis lobi-lobinan Betul. karo sing duwe panggung. Kok sampai koyo ngono iki perjuangane? Iya Gus, soalnya mohon maaf. Pada waktu saya Alun-alun. sowan Gus sama Oh, sowan. Komunitas, Nggih. itu kan empet-empetan dan Oh. tidak bisa ketemu Ketemu. secara langsung. Akhirnya kurang marem. Kurang marem Terus niki kebetulan. wis cetuk langsung ngeten iki wis marem no dereng. Marem. Marem sangat Ngoten niku napa lho jos- sing disenengi teman-teman Ibu Handini napa? Tok kita kan pertama adalah Tolebul Ngelmi. Tolabul ilmi Tolebul nggih. Ngelmi, nggih. Nggih. Terus yang kedua, ya memang senang aja dengan beliau Gus Idam, pengajiannya, ilmunya, tausiahnya, orangnya ganteng, sabar. Duh, udra kau. Dilem kopi aku golekno sing ukuran gedhi. Sirahe tambah gedhi iki. Nggih, ya Allah, sampai koyo ngoten wong-wong niku sampai kenalan ponakane krana tukang panggung. Lah kuwi tukang panggung ora ngurusi panggung tok malian mumet lho kuwi. Diperintah mak-mak ya Allah. Sampai koyo ngoten nggih Pacitan niku nggih. Wis muga-muga taun ngajeng mengki iso nata wektu teng Pacitan, muga-muga nggih. Amin. Nggih mboten janji lho tapi aja kesusun jauh jadwal. Nggih tenang ya Allah, masyaallah. Iki pun marem nggih pun kersane mboten kedalon niki langsung disangoni ya nggih kas. Alhamdulillah. Niki saking rokok alami. Niki mungkin kula tambahi saking Starlet Pacitan. Nggih 1 juta lebih kalih sarunge kalih kopine damel jenengan. Amin. Nggih damel Bapak. Amin. Tidak, bukan gada bapak tapi punya anak laki-laki Gus. Wah, mboten gadah garwa. Mboten sampai meninggal. Oh, nggih. Rondo nggih janda. Nggih. Roti rondo ditinggal mati katanya. Wah roti. Nggih. Niki ngunjuk kopi niki gen tenang. Amin. Ya Allah, luar biasa. Nggih, Bu Handini siap. Siap. Doanya untuk Pondok Nurul Azhar nopo? Matur sembah nuwun, semoga Pondok Nurul Azhar mencetak generasi-generasi yang handal, yang soleh, solehah, pemimpinnya juga selalu sehat, selalu diberkahi, selalu dilindungi oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Amin. Nggih. Matur suwun Bu Handini. Siap. Nggih, pun. Akhirnya wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Izin, ini orang suko. Orang suko yang mungkin mohon maaf punya anak, terus mondok atau mungkin sudah enggak punya suami ngono apa ya enek wong suko iki. Enek? Sing Fatayat atau muslim atau apa. Nek udung kuning niku rombongan suko senes. Sing tiang suko, asli tiang suko pundi? Nganu. Enek mboten sing biasane jenengan semerep istiqomah ning masjid, ngoten endi? Nah, Mbak sinten? Niku sregep teng masjid. Mbak Ruli. Nah, kudung biru niki. Nggih niki to, Om Rud. Nggih, sregep ning masjid to. Nah, cobi. Ngecek sik iki. Orang asli sini, tanggane Yai Samsudin. Heeh, siap. Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, ini sinten Bu? Tepangaken dalem nami kula Ruliati, Gus. Bu Ruli. Nggih. Bu Ruli, tapi garwa sehat nggih?
sudah meninggal. Oh, pundamu. Sudah 6 tahun. Ya Allah. Terus putrane pinten? Anak saya 1. Pangapunten iki setunggal. Nggih, basa Sekolah. mboten napa-napa. Nggih. Niku anak satu-satunya. Satu-satunya. Terus teng dalem jenengan aktivitasnya napa Bu Ruli? Dalem nyambut damel teng pendamping desa. Sekarang pendamping air minum wonten Ponorogo Gus. Terus kula wau Pendamping air sepeda minum apa Pak Lurah? program pemerintah Pamsimas untuk ngurusi air minum. Dalem wau sepedaan keng Ponorogo jam 12. Nggih. Jam 12 siang sepedaan dugi mriki jam sekawan. Niku. Pangapunten iki ndredeg. Oh, Bu Ruli, Dalem. dados usahane namung pendamping desa niku. Injih nggih kalih sadean Gus, bakul Apa? ceriping. Oh. Nggih tapi niki mboten produksi amargi kula anteng Ponorogo mboten enten ingkang damel. Oh, tapi menurut keterangane teman-teman jenengan sering jamaah ngoten nggih. Istiqomah Bu Ruli niki. Mboten Gus. Mbok Oh, enggak masuk. nggih selama ini nggih namung pengajian, pengausan kali ibu-ibu majelis taklim mekaten. Oh, nggih nggih nggih. Nggih, tapi sering bolos Gus karena memang Ponorogo Pacitan ngoten dados enten mriku dereng. Oh. Siap siap siap. Niki angsal hadiah lah saking kula lah. Damel jenengan masyarakat mriki, damel mengke putrane nggih nyangoni putrane. 2 juta. 2 juta. Nggih. Nggih, untuk hadiahnya kami serahkan ke masyarakat mawon Gus dados. Oh, wong apik ngene Nggih. iki. Alhamdulillah Iya, iya. niku Tambahi matur suwun. berarti nek diserahkan ke masyarakat tambahi 500. Matur suwun sangat. Hadiahnya kami kembalikan kopi. karena kemarin ingkang noto niki sedaya masyarakat mriki Gus kula namung dugi niki wau ndadak keng Ponorogo teng mriki dados mboten tumut noto kloso mboten napa dados. Kira se Yai Samsudin calon kepala desa jenengan. Amin. Pendonganipun panjenengan. Nggih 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 nggih. Siap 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 siap. Nggih, pun ngoten mawon doanya untuk Pondok Nurul Azhar terus pendapatnya jenengan apa Bu Ruli didirikan Pondok Nurul Azhar Ya menika. alhamdulillah mudah-mudahan pondok menika karena memang pertama wonten Jungjangan khususnya Pak ya anu Gus dan juga di Soko mudah-mudahan bisa mencetak generasi ingkang Qur'ani berakhlak mulia nanti bisa bermanfaat Amin. untuk masyarakat khususnya Jungjangan, Soko dan juga seluruh Indonesia ngoten nggih. Amin amin amin. Nggih, matur suwun Bu Ruli. Matur suwun sangat. Nggih, kula ngapunten ingkang kathah nek kathah lepate mugi-mugi mengki nek nyalon nggih sukses lancar. Amin pendungane panjenengan. Nggih. Nggih ngoten kemawon Nggih. pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Orang suka lagi mana ya? Yang lain tidak harus perempuan, coba yang siapa yang laki-laki atau perempuan orangnya persaksian teman-temannya istiqomah lah ke masjid. Mbuh tukang ngurusi masjid apa muadzin apa wonten mboten? Apa fatayat apa pengurus apa? Suka. Ketua fatayat suka. Nek sing anu sing tiange pundi lintune ketua mesti wong toto pisan penak ya. Ketuai. Setiang suka pundi? Bapake suka. Suka mriki bapake. Karang menjangan. Apa niku ya? Bapake niki bapake niki lho sing rambutnya ngapunten petak nggih. Lah niku jenengan nggih. Pak Rukani niku tiang mriki. Napa aktivitasnya Pak Rukani? Tani. Pak Rukani niki nggih nganu. Tani tok, enggak ada kegiatan yang lain. Coba berdiri Pak Rukani. Oh, sukune sakit-sakit napa? Linu. Tapi niku kadang waras toh. Nek niku wau krana gringgingen iki, Nggih. Mas Tip aman. Aman mboten napa-napa. Mboten kuatenan pomong ngadeg. Mboten. Nggih kiat. Cobi didik gendro. Ciri-ciri goceki kancane.
Pak Rukani umure pinten? Kula pun 7 dosa setunggal. 7 dosa setunggal. Pak Rukani, Dalem. jenengan desa mriki Nggih, aktivitasnya napa mawon? tani, Pak. Nanem napa? Nanem kadang-kadang telo, Nggih. pari, ngoten niku jagung. Terus jenengan nganu Pak Rukani. Putrane pinten? Kalih, Garwa sehat? alhamdulillah sami kalian kula sukune nggih sakit. Bojone ya sukune sakit sak omah. Anake napa mawon aktivitasé yugane panjenengan? Nggih usaha. Usahane napa? Bakul kelapa sing mantu kula. Oh, sukses. Terus tunggale. Sing setunggal iki tani. Oh. Nggih. Sik. Iki pas ora iki? Pas nggih. Pas. Pas niki Yai. Pak Rukani, jenengan pun nate teng Mekah. Dereng. Jenengan taun ngajeng teng Mekah kalih kula purun. Alhamdulillahirabbil alamin. Sing ngumrohne niki lho, kopi Josjis. Alhamdulillahirabbil alamin ya Allah. Purun. Purun napa Nggih. mboten? Tapi kula tanglet riyen kersa napa mboten? Purun. Purun, Gus. Purun. Pun nate napa dereng? Dereng. Niku wau Yai Samsudin sanjange nggih pun pas niki. Sing ngumrohne niki kopi Josjis. Nggih. Alhamdulillah. Om Rudi kali kawan-kawan menika. Alhamdulillah. Mas Afrian. Nggih, insyaallah Juli tahun depan insyaallah, tapi mengke ningali infone mawon. Kersa. Inggih. Lah sukune pripun mengke nek umroh? Insyaallah sehat nggih. Alhamdulillah mugi-mugi sehat, Gus. Mungkin budale kek Blitar kalih kula mrika. Nggih. Mboten nyuwun gendong to. Tapi pripun jenengan wau maca napa? Ngimpi napa? Kok iso entuk umroh iki? Mimpine mboten mimpi, Gus. Napa? Namung pengen sangat. Pengen napa? Pengen umrah. Wau Nggih. mosok to, Pak. Nggih. Jenengan biasane maca-maca napa ngoten mboten nggih? Mboten. Wis pokoke ora maca apa-apa. Mboten. Nek pengen umroh ngono ya. Dilalah nek malaikat liwat. Nggih, niki sing umrohne panjenengan kopi Josjis. Alhamdulillah. Pak Rudi kali Mas Afrian. Lah niki dungane panjenengan damel sing umrohne jenengan niku napa? Mugi-mugi Kopi Josjis. Kopi Josjis sageta ngrembaka terus. Sik dibaleni, mugi-mugi. Mugi-mugi kopi Josjis sageta ngrembaka terus. Nggih, matur suwun kopi Josjis. Matur sembah nuwun kopi Josjis. Kula sampun saged. Kula sampun saged umroh mugi-mugi tapi. Iya. Wong sik urung budal. Tapi insyaallah mengke kersane didata, nggih. Nggih. Kersane didata. Mosok doane namung niku mawon. Mboten enten lintune. Wong gemeter ngoten lho, Gus. Lah ndredege nang napa to Pak Rokani? Lah duka. Pokoke ndredak. Nggih. Mesane pipis. Anu Mboten niku aman nggih. Aja dicekel, mboten usah dicekel. Duh, dicekel karo Pak Rokani. Budrek aku. Nggih. Tapi remen niki. Nggih. Niki pertama kali cedok Gusikdam. nggih. Kok ya bejo men jenengan entuk umroh ke Josjis. Ya Allah, nyandungane kopine niki barokah nggih. Nggih. Nggih, niki damel tambahan jenengan angsal niki kena dingge gawe paspor mengke. Saking Dokter Warkim. Alhamdulillah. RS Medical Mandiri Pacitan 3 juta. Alhamdulillah. Tinggi gawe paspor. Mengke kopi Josjis bagian sing budalne. Sangune pun gadah napa dereng? Dereng. Wah. Yes gampang mengke, pokoke nyeluk Gusikdam ngono ae. Kula minggu warung melok ngono ae. Nggih. Purun to tapi umroh. Purun, Pak. Oh, nggih. Lah bojone mengke pripun? Ya film niku. Mboten mengke nek wayah umroh iki piye ngono lho. Apa ya turu bene ditinggal sik terus sesuk nek teko digugah ngono piye? Napa priye ngono lho. Karo kani. Ayo jangan ngerokok to ya. Nggih segede. Oh nggih. Maksudnya ya kena iso ngancani aku ning kono engko ya. Pak Rokani cakruk ngono. Nggih, ngoten. Dungane damel pondok Nurul Azhar napa Pak Rokani? Mugi-mugi Nurul Asrar sageta
ngrembaka ngantos dangu sanget. Dangu sanget. Mboten nganten batase. Ngantos Nggih, dangu sanget. siap. Piye Pak, sabar. Kopi Josis dikek sangu. Wah iki sangune. Sangune mang kok dokter. Nggih, nggih. Sing nyangoni jenengan 3 juta wau dokter siapa? Dokter Warkim lho. Mboten matur suwun kali Pak Dokter. Lah niku Pak Dokter matur suwun Pak Dokter damel paspor niku. Matur nuwun sanget Dokter Warkim. Alhamdulillah. Mek ngono tok 3 juta. Ora guyon-guyon Pak Rokani. Guyon iki jenenge ancen polos kok nggih. Nggih, Dokter Warkim wis entuk ganjaran mungkin nek umroh. Mungkin tenanan lho Pak wayah umroh nggih. Nggih, alhamdulillah. Latihan melayu sakniki ran. Melayu 5 kilo. Alhamdulillahirabbil alamin. Ya Allah. Jan ora enek. Kok keadaan piye-piye wis tapi wis tenan ben gringgingen pancen yo gringgingen lho. Gemeter. Minta tolong mungkin timnya Josis data nggih, Om. Wis ya. Oh nek wis wengi yo. Tim Josis data. Wis niku mboten usah meri wong umroh, haji niku Abdullah tamune Gusti Allah, undangan saka Gusti Allah. Nggih kok napa Pak Warkim niku wayah Pak Rokani kok Pak Warkim. Pak Rokani niku napa wayah pengin niku wau terus enek wali liwat apa malaikat liwat ya gak ero. Napa wayah selawatan, wayah zikir tenanan ya gak ero kula. Nggih to. Wah untuk umroh gratis lumayan ki karo Gus Ikdam, wi foto ya jelas. Ngopi bareng ya jelas padang. Nek kula November bensin ngenten, tapi nek Pak Warkim kadose tahun ngajeng mawon, gen ora kesusu Pak Warkim. Pak Rokani ngapunten dokter. Napa Pak Rokani niki Juli, nek kula November niki nggih enten. Nek wong Pacitan pengen derek November tahun niki insyaallah kula bidal nggih. Daftare piye? Daftare teng griya kula Mas kula ngajeng nika. Gus Ali. Gratis. Enten niki 3 juta. Tapi umrohe ning Madiun. Kan nek Ka'bah to ning kota Madiun. Terus ning kabupaten nek Masjid Kuba to. Lah kuwi 3 juta mutawife badol. Wis cocok to meni. Bu Asiatun ngimbuhi damel Pak Rokani. Wah iki rezekine lancar ya Pak Rokani ya. Dokter Warkim mang 3 juta. Iki Bu Asiatun ploso Pacitan. Niki nambahi amplop. Napa amalane jenengan Pak Rokani? Mas aku ndonga ya cowekak ngono. Iki lho wong nek kadung rezekine ngene iki lho ya. Budrek kae dhewe. Paling ya ikhlas niku lho nggih. Tulus. Lah kok Dokter Warkim mboten kula suni nggih. Moro-moro nambahi 3 juta, kena nggih paspor. Iki mang kok Bu Asiatun kena nggih sangu. Sesuk anake juragan Kambil kuwi nyoh ya, Kong. Urung Pak Thohir Mutahhir wau. Pak Thohiran. Kuwi engko nang modal gringgingene hasil. Pacitan punya. Nggo bareng-bareng maca salat nariyah nggo. Kabeh rezekine gen lancar. Mantun niku maos selawat ashir gen didohni saka wong dolim. Mantun niku maos tasbih gen dirahmati Gusti Allah. Mantun niku maca donga sapu jagat gen dikei kesaenan dunya akhirat. Nggo Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma